lumayan. Bodo jo Remo dino 100 berarti nek 7 dino 700 ah. Wah. Lagi kepiye? Ngapain plongo-plongo? Kowe bodo-bodo mlebu kerja enak. Lah aku prei yo. Tantuk duit. Apa lo? Mau ikut kawalan? Pas sini. Tak men kerja aku. Kowe sing kerja. Ya. Aku sing nampa bayarane, piye? Enak kowe le, sing kerja aku kok sing nrimo duit tok kowe. Wes, kene ngene iki mau kau makan rumah kan? Iki jajan obe. Sirup iki pangan. Aku tak ngurusi manukku sik wong iso tak gantengno karo kucing. Ya, ngono ya. Wes kene ae kowe. Piye manukmu? Manuk. Ah lumayan iki. Wonge nganu manuke jajane tak pangane. Dijari namane jajan dikon ngombe es dikon mangan re malah. Es entek. Ya, lho jajane kosong. Kok lha wong ngono. Aku semega we dene sing bayaran lho wong ngono. Wong ati gua akal-akalan. Tinggal mulai ha. Loh. Bocah iki mulai ndi? Mulai kok ora pamitan. Bakale kok ora ngajar. Woi, kapan iki? Aku mulai. Wong mbok akali ayo. Kodok mangan turut. Wes. Kepiye iki? Ya ngene. Ngapus yes ngono wae intine ngono. Oh, ora akal-akalan. Ngono ah.